Pitung sasi suwene donaku ngenteni sapa bocah sing ayu omahe nang pinggir gili tak turuti alasan cukup aja kalau jadi bodohku omahku gedung madlang susun dalu motor mabur mobil januk sekarepet kok sekarep mulai tak turuti alat tak cukup asal ojo gawe kalau hatiku pitung sasi lama sing nganteni bocah sing ayu omahe nang pinggir gili alata tresnane alata turuti asal ojo gawe oh my god madrong susun hitung sasi nganteni ya sing ayu nang pinggir gili tak turuti sanggupi asal ojo cerita tengah guys mendoan yang mana perlu mendoan acongan mata nih dan langsung ya pitung sasi suwene kono ngenteni maglong sekali pinggir gilian tak turuti malah tak cukupi asal ojo gawe gelo atiku omahku gedung maglong susun pitu motor pitu arep milih sakarepmu alat tak turuti alat tak sanggupi asal ojo gawe gelo atiku
payone aseng banyune aseng Sinden main tapi sayang kami oren jare sapa kok Kopi tak sanggupi alata turuti alata turuti Sukape Kelone hatiku hei Ayo Sosok tahu Motor pintu Alata turuti Pitung sasi Lama sing gonto ngeteni Paca sing ayu Umahe